piyantune Sembodo. Bu Purwati ketake ya kuwi termasuk ya sinden pengpengan lho Kang. Iya ta ya. Monggo niki gandeng wedalipun sami-sami lelipur tetembangan. Wah sik setengah loro jan ya cocok. Monggo Bu kula riyen saking mriko lek ngoten. Bu sinten? Resi. Resi ya. Jan iki ya sik iki lah aku tumon jegining delah ki eneng piyantun putri jenenge Resi. Ha ya. Monggo Bu Resi saged dipun aturaken mbok bilih wonten panyuwunan saking para kadang dulur mitra ingkang tasih wungon monggo. Heeh ya Kang sing padha melek umpama ngersakne tetembungan monggo ya Kang ya. Enggak. Heeh. Nggih menika uler kambang. Uler kambang. Dan ya kelasikan Kong. Tuwek niku garepane nggih. Saestu apa. Wah ya wis to. Alhamdulillah iki sok kabar iki Pak Sunarto lek rabi wayangan neh ngono ya. Tak dongakne Pak Togen ya ndang. Nun sewu. Pripun? Napa sih Joko? Joko lho niku. Wah tenan iki ya. Mbok menapa pengenane ya? Estu niku cita-citane nggih pengin palakrama karo sinden. Jane ngoten. Nek nika Dudo napa Joko saestu? Dudo. Dudo nek kula rondo. Jenengan rondo. Wah iki tumbul tutup lek ngono ya. Cocok nggih. Jenengan pripun lan iki saged petung. Tapi kula nembe bakdo niku nggih nek dereng 3 tahun nggih dereng pareng. Lho pripun maksudnya kok kedati 3 tahun iki pripun? Nggih no dereng rampung asale. Oh. Anu napa kapundhut dening Gusti? Nggih. Oh alah nggih. Jan ya tenan kok Kang. Dikaya ngapa wong senengi ya nang watese. Kala mangsa iso jejagongan karo sing ditresnani ning kala mangsa ya ditiwanci kudu ditinggal ya Kang. Jane nggih dereng pareng tapi nggih sing kuwaos. Lah mundhut nggih kula ikhlas. Pun kanthi ndongane mawon wae. Monggo Bu Resi. Bu Resi ya kita rondone ya rondone kok bar 3 tahun enek sing dedepi Kang. Ya. Jangan nom-nom aja anu lho aja ngrungokne lho ya. Ya, monggo Bu Resi. Nggih. Wah. Tinggal totok lawan kuti utama yen dikekas sekawa mas urip mong sedelo suwe anu dong kalopon terus dijet jaman maksudne orang dikekas benar lupute bece dilihat dalam sing benar aja ingat-ingat yen denger mundak keplingaran yen mes kebelet sak mong denger dengar ora apa sih ayunan mas kenging dikenali ya mas neman goodness
Thank you.